gawe pabrik semen. Pak. Napa? Ya wis ngerti nek kowe iki sendor aku Rokim. Lah ya kok mbok leh bejo. Sing ngeleh bejo iku ya sapa? Lah kemang kandha dhewe berarti awake dhewe saiki bejo ya Pak ngono. Sing tak karepno awake dhewe bejo iki Pak. Ora kok awak dhewe ngeleh jeneng bejo iki ora. Lah terus. Maksudnya awak dhewe iki termasuk untung ngono lho. Malah dileh untung. Sing ngeleh untung iki lho sapa? Lah kowe karo aku kok iso muni untung iku piye? Maksudnya iki bejo. Ora untung. Kok ngeleh jeneng neh iki. Maksudnya iki bejo mergo iso pentas ngono lho. Oh, ora ketang sore apa awan mau udan ning alhamdulillah udane wis terang. Aku pas dolan rene tak angen-angen Mas aku ketoprake ning kono lho. Kok iso ngleh ning kene? Oh alah wite pelem dikethok lah ya. Lah iki awak dhewe perlu matur nuwun karo Mas Edi. Mas Edi sapa? Sing duwe gawe to? Lah sapa jenenge? Mulane Wiraswara gak wani mangkat. Lah ngapa kok tekan Wiraswara? Lah jenenge ya Edi, mulane gak wani wedi nek saingan. Perkara jenenge kembar. Lah ora ketang piye? Ya beda Edi Swara karo Edi sing duwe gawe. Nek Pak Edi iki ana embel-embele S. Apa akakae nek S ki biasane sarjana. Berarti Pak Edi sarjana, nek SH sarjana hukum, lah nek SE sarjana ekonomi. Iya. Ngono. Lah nek SD SB ora ono SD SB Pak. Enek ah. Apa SDNB? Sekolah dasar sekolah biasa. Kowe iki senenganmu kok ngajak guyon. Kajate apa? Kajate wis genah. Kajate sunatan, Pak. Sunatan. Sing disunatno kowe ngerti jenenge? Edi. Ngawur ae. Lah sapa? Edi iki bapake. Sing disunatno. Sing disunatke iki jenenge sinten Bu asmane, Bu? Dek Riko. Rinso. Kok Rinso? Riko. Dadi dina iki acarane sunatan sing disunati Dek Riko. Nyunatno Pak Edi. Lho kok nyunatno Pak Piye Edi? Kowe iki bingungi kok malan dina iki Pak Edi. Pak Edi duwe hajat. Nyunatno Edi lho. Dek Riko. Nah, ndi Riko ndi sing Riko? Endi to Riko mau? Mau nyawer kok nang taman. Aku ora awake cilik ngono lho. Lho kok dadi gedhi saiki kok kowe. Ya Allah, Dek Riko mau taman seneng atine melu nyawer, Pak. Nyawer? Munggah panggung. Beh, sing tak kuwatiri iki siji. Nyapa? Lah awake sakmono gedene nek panggunge rubuh. Gak apa-apa. Joget masa Allah, tak sawang-sawang lah. Tapi seneng ati. Sunate wis bar ya kok. Wis bar sunat. Wis, ndek apan? Wedakne. Lah iki berarti ketoprake rak kedaluwarsa. Ora ana ketoprak kok kedaluwarsa. Ya wis ndongakno wae karo Dek Riko, muga-muga nggone sekolah bar sunat kok balik ning bangku sekolah meneh. Amin. Sekolahe iso lancar, iso pinter. Amin. Miturut mituhu dawuhe wong tuane. Iso bantu buat kerepotane kedua orang tuanya. Amin. Sumrambah karo Mas Edi. Dalah sapa mang sing wedok Mbok Eriko jenenge aku lali. Karti. Mbak Karti. Bu Karti sing pundi? Iku lho. Sing salaman terus. Sing pundi? Sing ayu. Oh sing ayu. Jilbaban iku lho, jilbaban. Jilbaban iku ireng ra ireng coklat ra coklat iku warnane apa leh iki Karti. Lah sing luwih apal iki Pak Mogol. Nek aku ya jelas apal. Jelas apal. Mergo keluargaku dhewe. Wis koyok keluargane dhewe. Panjeran setahun leh iki. Iki panjeran setahun. Nalika durung corona kae. Oh, mulane iki mang aku ya njaluk ngapura Mas Edi, Pak Edi ya, rada ana ketelatan sithik.
Ning ora apa-apa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo ana situasi kondisi yang tidak kita inginkan. Ya mergo udan mau to. Ora kok perkara mung udan, ndak sampean moro ana jakenan. Jaken. Lah saiki mobil nek iso liwat ya tak roh aku. Tan mongko jalan alternatif. Piye jajal? Banjir. Banjir walalalalala kowe iki tak kandhani. Sampai numpak apa kok iso kebanjiran? Numpak mobil. Nek mongso ngene iki, Bos, aja numpak mobil. Lah kudune. Ya aja sepeda motor macet kena busine. Aku lho numpak sandal atom. Sandal atom kok Kemambang. Lho kemambang bel. Ya wis ora apa-apa. Oh webek kabeh. Ben lakone tuntas Mas Rocky, Mas Endok. Nggih. Jalukane anakku lanang Riko. Sing sunat Suminten Edan. Sing dadi Suminten kudu mamine Bliwuk. Wah, jan tenan. Jaluki ancen witekno piye wong wis Joko kok. Oh iya. Ah iya. Anu lemari nika, lemari ana kuncine ta ora? Mbok nggo apa? Kaca iki engko Suminten Edan roh gula karo rokok njupuki gula mbek rokok iki. Ah ora, iki pratandha panjenenganipun Pak Edi Mas Edi nggih. Grapyak semana Alhamdulillah karo sapa wae. Nggih. Terbukti gawene kaya ngene, ramene kaya ngene. Nggih tamune banyu mili. Lah iya, kepara meneh ya Mas. Tak omongi untuk siang hari ini. Oh nggih. Ada beberapa seni pagelaran ketoprak sing bareng nyambut gawe. Sareng-sareng. Nok lor kono ketoprak apa, kulon kono mau ketoprak apa, jantenan. Wah, Galdowo. Emang Emang Galdowo iki Nah pecinta aku yo seni. wapal ketoprak sing maning kene. iya piye? Ku ketoprake Mas Trimo. Wah, Gilar budaya, Wahyu Gilar budaya. wah, hafal. Nek sing kono ketoprake Mas Pandi Tempuran. Jenenge apa? Mustika budaya. Wah, iya. Ketua iki jenenge Pandi. Ketua iki jenenge Trimo. Ana ketua kok mogol. Ngono padha karo ngenyek. Ora kok ngenyek. Oh ya wis, iki Suminten arep dadi nganten dina iki. Oh dina iki Anu cah kewajibane dhewe-dhewe nek pas acara mantenan do melu nyumbang. Upama kowe karo aku nyumbang duit ora patut. Ya ora cocok. Mergo kiyaine iki ya wis wong duweni duit. Wong sugih nyumbang anu wae hiburan. Hiburan apa? Hiburan sing rame. Ha, Sing regane murah ning rame. rame. Apa? Cara kowe apa? Ketoprak. Wayang kulit. Wayang kulit. Larang niku. Wayang kulit ketoprak jek larang. Ana sing luwih murah rewame. Apa iku? Iku lho njungkuri galeng sing dhuwure sakmono. Ora anu ae kita kasih hiburan. Nyanyi ae. Nyanyi. Kaya iku lho, kaya apa karaoke. Karaoke tapi salah. Lah piye? Ayo, ape kleru kowe? Ora, karaoke. Lah karaoke, gak enek sego. Aja karak. Lah apa? Karaoke. Karaoke. Ayo Do jajal latihan sik. Latihan. Nah, Nyanyi. lagune apa? Aku suara 1, mergo dagelane 3. Kowe suara 1, Aku suara 1, suara 2, aku suara kiri. oke. Duh, apa? Suara kirek ana. Penyanyi kok nganggo suara kirek. Lah jenenge dagelan trio nek kene 1, kene 2, kowe ya suara 3. kowe suara 3. 1, 2, 3. Mangkubur. Lho, Neng karang. Lho, kok jalukane Riko mau? kok mangku burel. Lah wong iku sake wis dirogo-rogo Riko. Aku sing nyekel kendang. Aku sing nyekel melodi. Aku nyekel bokonge penyanyi. Lho, Moh kowe senengmu ngono terus. Lah aku golek bathi ya, Cak. Ya wis, ayo. Ya. Kita coba. Heeh. Ya. napa lagune? Jalukane. Ibu-ibu minta lagu apa? Riko mang Adikku jaluk apa? sing disunat
Kok ndelok apa kok? Ya apa kok? Minta lagu napa? Maku purel mang wis lho kowe. Napa? Cepet. Hah? Bingung. Satu tembang lagu bingung. Loh. Riko iku seneng Ora enek lagu kok bingung iki. lagu apa ngono lho. Mas Edi ngersake lagu napa? Pak Edi. Ya Allah Pak Edi sibuk nampani buan. Ora tau njaluk lagu, nek njaluk donga buahane sing akeh. Ya wis diaturi sing penak. Apa? Anu Cah, sekali-kali lagu iku lho Cah. Gang Doli lho. Gang Doli. Ya. Oh ya. Ya Mantuk wis Riko. Gang Doli, siap. Pokoke Riko Putra iku sak grup, sak tim iki. Kuwedi. Ayo Gang Doli. Mas Ari. Ada Mas Ari ning Gang manggone. Doli. Ari non diri. Ya Dhuwur Allah ning jeromu. Gak ning kono piye? Nang ndi? Lho, Le manggon ning ndi? musik piye ning kono? Nah iki Ya, lho. wis Oke. Nah nganggo nada iki Mas penak Mas. Oh. Siang ini Rakita Kahanan yang ini di streaming le. Streaming. RHS Production. Oh nggih. Bersama wah luar Mas biasa. Bagus. Latihan. Wis kabeh wis beres karek latihane tok. Loh, dukune nganten urung teko. Sampeyan urung dungu kabar. Dukune nganten anane ora teko dina iki dadi nganten dhewe. Iya. Wis di nganu didandani karo mbokem. Gampang. Engko nek dukune nganten teko diriasi nek salin klambi sing saiki yo nganggo iki lah. Ya. Wis ora ketek iya lah ya Allah Gusti. Kowe protese. Iki bakale dayom ora umum. Saingan karo Mas Edi. Iya, Dik. Undangan 10.000. Undangane 10.000 tak sebar kabeh wis. ning endi wae? Kuburan ning kali ning segara. Iki mang tak tutno ning gone pabrik semen. Masa aku kok iso Aman dhewe. nyebar ulem kok antek ke kuburan. Yo kabeh sing kenal-kenal lama. Wis tanganmu malah kurang kok, Dik. Kurang. Gawe 10 juta iku kurang. Engko tak gawenane tak sirene. Wes ora ono. Nganten-ngantenan. Konmu ngombe entek pirang bumbung. Aku ora Loyen kowe ora mendem. Kene terop wis ngadeg mbok brukne. Kembang mayang wis dadi kok rusak kok. mergo kabeh iku wis ora ono gunane. Usik. Kene ora ana gunane. Sesuk ponakamu minten iki temu manten. Iki mengko tamune Brak. Lho, urung temu manten. Mal kok rusak kabeh. Kan sampean ndak wenehi ngerti. Ayo to. Den masih broto kae arep dadi manten. Manten, Ora karo anakmu Suminten, ning karo Cempluk Warsia. Cempluk Warsia. Bro, Piye? mergo saka tembungmu klonyar-klonyor becak kothok. Sawang, ponakamu minten saiki ora eling. Piye ngene iki?
Mergo kabeh ki mau sing dalani cempluk. To? Jangan wong nandur kudu mundur. Ngono. Ya, Oi sih wani ngorok wong. kuwi gaweanku gawe biyen, Kang. Ngono. Teko ngampal. Cempluk. Bleh. Ono banget. Ya duwe tambahan iki. Rasa gigagas. Tembunge lekmu singo nyidra. Sida rabi kowe. Sida dadi nganten, wis ora diganteni omongan ngono. Ah. Putre saiki seneng. Aja nangis, lho yen kowe nangis sing kok melu nangis. Yen kowe nangis gawe sining keluarga, kamu sawangen. Kamu berah malah nangis. Sida. Nah, tangga ora sida sapa omongi. Wis meneng ae ora usah digagas. Sing penting sida dadi nganten. Yo, wis mari kita. Mari dhewe gelem Wis mari gelem guyu, Dep. Wis mari, Lek. Ah, Oh, yo ngono. Senengno, Nduk. Dadi manten kudu seneng. wis gelem guyu, Dik. Nangis tenan. Paras. Wah, mbok tinggal mulai kok mulane nangis. Aku lagi dadi mata. Sida. Riko wis sunat. Yo kok Bang Riko. Sida dadi nganten tenan. Sida. Sida dadi nganten aku dandani, Bang. Tak dandani, Nduk. Ira kuncitan karo anak tak dandani. Sing bobrok apamu kok mbok kon dandan. Dandani dadi nganten. Dadi nganten. Riko mandi Riko. Mbok suwota. Dadi nganten. Dadi nganten. Aku dandani kocone ndi? Kocone lali nduk mau. Aku jaluk kaca, aku tak dandan. Cekeli mbok. Lane mbok kowe dandan. Kocone ndi kocone? Dadak mara ning pan. Aku iki dadi nganten. Ya ora kedadekno nganten, Pak E. Dadi nganten karo Mas Bronton. Dadi nganten karo Mas Bronton. Nanggap lato-lato. Ana piye nagap kok lato-lato? Blebek. Dandan dadi nganten dandane ngono. Kayak anak panah. Woi, dadi kecepet ning kene. Mantan, anak kita. Ya Allah. Lah kok aku barang. Bapak
aning ngampal. Yo, baline singa mitra. Wong perlune aku kuwi menehi kabar. Kabar apa? Ponakamu si Cempluk kuwi mati. Cempluk? Iya. Bongko? Syukur. Mbok jajali. Wong tuwa dikabari yen ponakane mati kok malah syukur. Tapi yang wis bongko diapakno? Ning matine kuwi ora karono dikersakake Gusti Kang akare jagat yo. Matine iki disikara dening liyan digorok gurune. Matine Cempluk? Nesta timen. Mati wae dibleh wong. Iki yen ora wong tuane. Kulino nyalai liyan, ya glondongmu Cempluk. Gawe loro atine liyan. Saka rumangsaku aku ki wit nom nganti tuwa iki ora tau gawe gelaning liyan, ya ora tau gawe sering liyan. Anakku semono uga ora tau gawe gelaning liyan. Oh, yen kowe ora tau gawe gelaning liyan, Cempluk ora tau gawe loro ati. Lo mati wae kok dibleh. Ayo kuwi sing tak gumunke. Ning sing goblok iki sing gorok gulune anakku. Gobloke. Bendone kok ditinggal ning sentol. Bendo kanggo mbleh Kanggo bleh glondongmu keri. bareng tak jupuk tak teliti. Jebul ana titikane. Titikane kuwi gawean Pandhe ing Siman. Oh, yen ngono aku iso mbuktekake. Buktine Ayo sing gorok gulune anakku ki ora liya wong-wong Siman ya wong-wong. ngene yo, Kak. Iya. Upama tak tutup-tutupana. Urung tan urunga kowe bakal ngerti. Tak pendemo kanthi jero wong jeneng Batang bakal mambu. Bener. Saiki aku arep bloko suta blak kotang apa anane. Kang bleh glondongmu Cempluk. Iki singa hidra. Singa nyidra muridmu sing luwih dening tuwa kae. Yo, Lho kok nganti singa nyidra wani-wanine gorok gulune anak kunjur sing perintah. sing perintah aku, Kak. Lho. Guna sejo. Apa? Lho kok kowe mentalane perintah muridmu sing supaya gorok gulune anakku si Cempluk. Yo kene ora mentolo. Jur dosa lan salah anakku ki yo. Dosane digendong dindet dikempit. Gedene lupute iki ora dumunung ana Cempluk. Ning ana kowe. Jajal, kowe kok bisa nyalahke aku iki salahku nggon ngendi? Upama picak mripatmu. Kupingmu mesti krungu. Budheka kupingmu. Mripatmu mesti weruh. Den Mase Brata. Iki arep rabi kamu manten karo ponakmu minten. Lho iso-isane Den Mase Brata rabi karo glondongmu. Iki ora mbok tonyol-tonyolke. Yen kowe ora pamer ana ngarsane Den Mase Brata. Sengara rabi karo Cempluk.
Aja kleru tampa Guna Seto. Aku ora teges nonyol-nonyolke anakku ki ora. Yen masih Broto ki ketemu anakku ning satengahing dedalan, kapara sing seneng, sing tresna luwih dhisik kuwi Den Masih. Pancen nalika semono aku gurumu, jare yen to kowe arep bepisanan karo Kanjenge Bupati Galek. Dene ngerti. Mergo kowe bisa nyirep kraman pengapan ana ing Gunung Sepu. Sedane ngono. Yen kowe arep dijak bepisan. Ayo mesti wae kowe bisa nyirep kraman Gunung Sepu. Jalaran apa? Para kraman-kraman ing Gunung Sebubuk kae pancen gaweamu dhewe. Murid-muridmu dhewe mbok kon gawe geger ana ing tlatah Galek. Perlune yen kowe bisa nyirep kraman iki mengko dipek dadi besan lawan Kanjenge Bupati. Wong jeneng menungso duwe gegayuhan pengin dadi besane Bupati mbok rewangi kaya ngono to. Oh, yen ora kanthi cara ngono, ora bisa cedhak karo Kanjenge Bupati Galek. Ngono. Ayo, Ning ngerti ya Guna Seto. Cempluk senajan mati mergo kuwi isih ana sak jabaning pepes. Nyatane dak suwunake panguasane Gusti keng akare jagat anakku bisa urip meneh. ukur yen urip meneh. Mula nggonku goleki kowe. Dak ibaratke kowe iki diutang lawan aku. Umpama utang duit yo kudu nyaur duit. Utang beras yo nyaur beras. Rening kowe diutang pati karo aku. Ayo kudu nyaur pati. Ngono. Pancen. Iki dalanku. Bisa aku dadi tungguling warok sak Ponorogo. Mula suwe dadak merak macan gembong iki dekem ning siman. Arepmu Yo yen iso tak cobane karo dadak merak ngampal. Ndondo. Yen kaya ngono le, ora usah kowe berik. Yen ten suruh gumpul, Yo. jak diguyu bocah cilik-cilik. Ngono. Saiki atuh kolor. Ayo kowe karo aku. Ngono. Ngono. Yo. Wis kulino. Soro godho saben dina. Aduh bau. Bocah angon kae kulinone. Kolor mulai tak jale kaya apa. Kowe suruh. Cobane kolorku. Pisan Jos. Oh, dinunggu le. Yo percaya. Taman Luyung Bang paringane Kanjeng Sunan Lawu. Sigar merapat sirah. Pangapunten ingkang kathah. Pun. Kula pireng swanten ingkang jilebet. Estunipun wonten perkawis menapa? Nembe kemawon kula gegelutan kalian Warok Siman Guna Seto. Nggih niku sing damel geger, damel onar wonten ing Galek lan Ponorogo. Niku tiyang sepuhipun suminten. Ning Den Kados pundi, Pak? aturan pirsa mesakaken ponakan kula suminten.
Nggih mergo kedanan kalih Dika galalan rumiyin ajeng dijawabke kalih Dika Wurung niki ngantos edan. Menawi ngaten kula kepengin ngertos. Wonten pundi papan saiki dina wis dadi bojone Mbak Ibu. Oh, yen kowe kepengin dadi bojone Semar lakon. Ya, mengko sing ibuke Pak Den kados pundi, Pak? Mesake ponakan kula suminten nggih, Den. Mila monggo kersa ndika mundhut bojo kalih ponakan kula. Punjering perkawis sedaya kula wau dumawah wonten ing kula. Menawi kula kedah wayah kalih seminten, kula sagah nglampahi nanging sisa-sisa ingkang nglakoni nggih bojo kula. Cempluk mumpun kuwate. Anak kula cempluk niku bocah sing neriman. Diwayuh 10 sisih niku malah seneng. Napa saestu? Niku enteng Cempluk. Wis aku ora lara atimu. Yen kaya ngono, aku bakal saged nglakoni. Gini Dan. Saestu Mbak Yunan yo Di. Sampeyan gelem diwayuh karo aku gelem ora apa-apa diwayuh ki malah kepenak. Ning kowe yo kudu trima. Nggih, kula Dadi trima. bojo loro Nggih, ya. Pak Nggih. Pun Den, monggo kula aturi mungkasi karya Pak. Nyuwun wedal sawetawis. Monggo sesarengan sedaya kaluputan kapendhem wonten ing gumining pangapura. Kanthi sarana lelampahan suminten edan. Kangge pasinaon sedaya masyarakat wonten ing dusun Galdo. Saya malih ingkang Bapak kagungan kersa. Sak sampunipun nimbali ketoprak Wahyu Manggala. Cinaketa marang rejeki ingkang lumintu. Boten lokak malasan saya kebak. Amin. Tinebih ana marang Sengkala. Tolak balak padha sirna. Ngiras pantes gembul bujono miwoho